Lunga meninggalkan nangan, tekamu ngirim undangan, medot ke tali katrasnan. Yen pancen kuwi telan, monggo mas pancen kang badhe minggah. Keputusane aku tak golek liyane. Coba tak kuat-kuate werodoe karo dene, bisa ku among dongane muka langgeng selawase. Saat nanane aku sayang, jeroning hatiku iki weka kelangan, tak ikhlas ke kowe ngilang, senajan bien kowe wes tau tak sayang. Cekap semantan matur nuwun, lunga meninggal kenangan, dekamu ngirim undangan, medot ke tali katresnan. Yen pancen kuwi dalane, tak trimo keputusane, aku tak keleliani. Saat tenane aku sayang, jeroning hatiku iki wekah kelangan, tak ikhlas ke kowe ngilang, senajan biyen kowe wes tau tak sayang. Tresnoku mbok sia-sia, ninggal tatu ning Cak Sugiyono. Semanten matur nuwun. Matur nuwun, kembali Mbak DP. Nggih. Masih bersama Arume Kembang Mangir, pimpinan Bapak Aris kalih Bu Ibu Ida. Thank you.
tetungo angen ku gogo Yeah.
sing nunduk mung piati cepet mulio gendinge pengantin anyar iman pikire osing serantak. Longgo kuati umat sing karuyan mung enget bengi kawitan kembang mangir subscribe juga channel Kembang Mangir Official. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe dan juga share. Joriko nyulayani janji Riko anggawe larone ati yo mong Riko yo wes turuti Riko wis teko tambahan welas isun sing abus-abusan raino bengi yo dangan dipikirian berbegas miliati sing karuyan arume kembang mangir
mong re ngapyang lambe. Ojo riko yulayani janji, riko hanggawe lorone ati. Yomo riko yowe sonturuti nyulayani son sing apus-apusan raino bengi yo dadi pikirian repes miliati sing karyang
kepingin nutup moto, kepingin nutup kuping. Api-api sing ngerti timbang weruh arti loro. Karuyan sing katon, karuyan sing rungu. Wong angsun nangen-nangen, ocol teko pager ati. Rosa.
Kari kesiksa
rupan riko sing leren leren tekane iki piye tok nyiliti iki gudho Mas, kok wes? Sing koyo ademe bengi iki tanpa riko pujane ati sing koyo kangene ati apu riko nono ngancani kari kesiksa merko kangen kari keroso ati ngarepaken mung riko hang gawe iso demen kesek sokange kari kene sepisan kiai diko ngatono mas yo tawes nong jero impe kari kesiso setito tino rupan riko sing leren leren tekane gudho sepisan piae riko yo tawes nong jero ipe kari kesiso setino tino rupan riko sing lere lere tekane Tekane
Monggo Bu. Monggo Bu, mriki Bu. Jogete teh mriki. Mbak Ayu Wardina. Dawuh. Dompolan nong dhuwur yen wae kepondhok seru kembele embange sampe tumiyo teko temenan rontang-rontang nang ngarep iso seomong mengetanggu diwelasi sehingga tekno nondo siso welase arison kapeno dompolan nong dhuwur yen wae kepondhok seru kembele empange sampe tumiyo teko temenan rontang-rontang nang ngarep iso kali ngono welase bertanggung Sugeng Rawuh Cak Sugiyono. Tutup
merko omonge cah Sugiyono. Sampun nggih Bu.